bingung aku mas. Ini ya, karena ini udah banyu kok. Pun monggo pak. Jih, matur sembah nuwun Pak Suncek. Niki kangge jampe asrep. Nggih. Tasih larase wonten ing slendro bawane sinop grandel Mas. Coba kaya apa ya. Oh, nggih, semangga. Pak sinten asmanipun, Pak? Pak Ratman. Oh, sing digong candi. Pak candi. Demen. Candi Sukuh. Candi Sukuh yang oleh dek. Candi kene. Mbon Agung. Weh, nggih. Mangga Rama. Memanismu Kang Muji Hakawe ruh citenggale nono maka lara apa kang si gerek ra iso jeleng ngene piye ta masalah. Estu Pak Estu lah. Oke. Jumeneng ta kali jumeneng. Yen lenggah ki ketok piye abut ta. Tertentu tak tu barat wong numpak perahu lumampah tanpa kunjing angin jong neng paguli ngan sabar nuwun Rama dawahipun menapa menika dawahipun podhang kuning mengke sing separo dilanggapke sing separo disragekke bintang ketok regeng ah oke siap. Mangga buka arjen apa buka celuk? Buka keng arjen mawon. Oh, buka keng arjen. Mangga Mas Temon, podhang kuning katur. Hey!
waning omah wis ora krasa keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng mubeng miteran gonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi Sebanduun wangsul nggih. Matur sebanduun. Nggih kepareng nyuwun puyuh. Mike emang saleh ki mriku mawon. Nggih sebanduun kepareng nyuwun puyuh kanca-kanca sangkurian ugi ngregengaken akhiripun Bapak Ngadina kagon ajat. Menika Pak Didek. Nah niku wau ugi wonten dawuh Pak jenengan kabure dana suwanten. Monggo.